Bapak kan ora jawab. Angger assalamualaikum sugeng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tesis semangat nggih? Nggih. Pengin slamet napa mboten? Pengin angsal rahmate Gusti Allah napa mboten? Pengin angsal berkahe Gusti Allah napa mboten? Jare kiai nenyong termasuk jare abantus almarhum guru besar nenyong siji ora sangel-angel sampean aja pelit-pelit jawab uluk salam nggih. Jare kiai kuwi hukume wajib jawab uluk salam ben angsal keselamatan angsal berkahe Gusti Allah ran rahmate Gusti Allahumma sepeda malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bocah cilik-cilik mana jagung kene? Niki sing ning bocah cilik nang miki. Kowe kon kondole katon kono iki. Iyalah. Moga mriki lare-lare cilik kula tur mriki lenggah teng mriki. Kene nang kono mangke tiba. Lenggah mriki insyaallah mboten udan sesuai doane Pak Lurah. Moga mriki teng mriki bocah cilik-cilik. Nah, ki sing sampeyan sing urung sunat sapa, Cung? Sing durung sunat sapa, Cung? Urung sunat? Nah, de katon kowe sletinge urung bener kon, ya. Yes. Kangen mboten kali abandus? Kangen nggih. Alhamdulillah Pak Lurah matur sipun nuwun perjuangane panjenengan mati-matian. Intine ngopo nggih? Saya selalu takdim sama beliau Sang Maha Guru Besar termasuk Pak Lurah sendiri. Bahkan bukan cuma tenaga, bukan cuma pikiran, bahkan secara material beliau sangat ridho ikhlas belani wong masyarakat mangun saren. Muga-muga Pak Lurah Pak Warmo saged ngemban amanat lan dadi pimpinan sing jujur lan adil. Amin Allahumma. Dadi sampean dongak napa Lurah nggih, dongak dinonganan selaman selumun selamat insyaallah desa saged maju pembangunan. Mene-mene bocah cilik-cilik monggo. Jabatan mriki mboten napa-napa. Mriki. Mboten napa-napa bebas mawon. Sing nomor kali ya nggih, sedulur. Kula nyuwun titip. Bocah cilik mendel sawetawis nggih. Oh, kesone dibuang mana ya? Sawo kae siji dengane kaya blerek. Donga-donganan nggih, Bu nggih. Sepisan monggo donga bebarengan kirim Al-Fatihah kangge sinten? Kangge wong tuane sampean sing mun nilar dunya, kangge mbahe sampean, kangge kakang lan adine sampean atawa anak bojone sampean sing sampun nilar dunya ibu nggih. Teng mriko padha nangis sebab jare kiai nenyong anger wong urip dioyok-oyok mati, anger wis mati ngenteni wong urip. Dadi wong mati niku ngenteni wong urip dinteni napane dinteni dongane kirim Al-Fatihah nggih. Muga-muga para nenek moyang termasuk sing damel desa Mangunsaren lan para mbah-mbah termasuk para pejuang Mangunsaren dipun paringaken lebur dosane diampura sakabeh kesalane lan mapan teng sisinipun Gusti kang akaryo jagat. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Setunggal mali donga kangge Pak Lurah, muga-muga Pak Lurah diparingana kesehatan nggih Bu nggih. Dipun paringana umur sing dawa kangge ibadah, diparingana rejeki akeh mbuh setitik tur anjuk lan muga-muga dilangna sakabeng marang blaine. Amin Allahumma. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Malikiyadzim. Ya kana mulik. Ciri mati ne, ciri mati ne dalang entus kan kayak gie. Yo ya seneng neng ngageti wong mati be ngageten lah. Sampe ngerti ora ki jam-jam gie. Abang dus lagi ngopi bareng karo Gus Dur temenan. Wis. Dong ngge. Eh men pen gading blerek pen lah. Ayo. Aja
jadi kan blerat iki salat. Cek, halo. Ancang-ancang mun siap nggih? Sing guru mangan siapa ki? Oh, mesti sing ngedram sing burung badok kae mesti kae ngedram. Coba demo drum. Tak, tak. Ora mau. Yo, bo, kendangan di situ, kendang. Oh, bo, kendangan di situ, tang. Mati pin, aja dipateni. Pan mulai mati tang ning dhit. Kendang jaipong. Nah, buka kabeh, buka ni kabeh. Sing bengong di. Iya, kon. Darani deno. Iya. Weh, kaya siapa kaya kan? Ini anak wong edan anjok weh. Wong edan kan gak seragam. Eh, makterio. Coba gendang ya, gendang. Kurang apa? Kurang seru. Kurang seru, jadi. Mau lah tibalan. Isi balan mati. Alon-alon gibung gih santai mawon isi apa ini iki pan bubar jam pira gih nganti esok jam 4 jam 7 oke jam 7 wis tak turuti jam 7 gibung gih jam 7 sepakat gih oke jam 7 nyong jam 1 tak balik gampang. Wayang santri nanti jam itu esok cocote dalangnya mengso loh di men sampean. Iya. Jadi memang sudah menjadi budaya beliau almarhum niku yen wayang santri niku maksimal jam 1. Tergantung dalangnya anger tenagane rosa ya bisa nganti jam 2. Nah, sebab niki minimalis nemen. Ya gane biasane gawa ya 20 ya paling gawane 8. Sidene biasane 6 ya 3. Minimalis pokoknya monggo sing kepengin nanggap wayang golek sing minimalis ngeten ora kudu wae golek gamelane satrek ora kudu. Coba gendange malih gendange. Nah sip deng coba deng. Nah kowe sing bengung kurange gendange kowe coba deng. Nah mati malah. Men aja bengung. Wis kendang ngeboran sing penting wis. Nah, mending. Oke, sip. Ya. Coba kendange yo. Mampung. We'll be right back.
niman teman wong bagus ora sembayang. Eman-eman teman wong ayu ora sembayang. Eman teman melas teman, eman teman melas teman, eman teman melas teman, bagus ayu ora sembayang. Malaysia betek kah kau Filipin ya. Betul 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 Filipin betek kah ya. Spiderman ya, anjok Spiderman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli. Saning Gusti Kang Maha Agung, sun memuji marang arsaning Gusti Ilahi Rabbi. Mugi-mugi paringan masyarakat mangun saren, paringan ayem tentrem kemari Pak Loji Nawi. Dengan muka-muka paringan Pak Lurah, paringan Pak Lurah sak keluarkan di paringan keselamatan, dan sak perangkat di paringan kesehatan. Amin, amin, amin. Allahumma yang Pratangga Pati. Gumanti siang kalawan ratri, kabanjutan ima gambura lawan antala. Ima, ima araning mega gambura, gambura araning samudra antala, antala araning pucuking gunung. Nalika semana sang yang mana nampet dikembang siwalan tunggal di pelegorangi. Pinata pinada pada den reka reka tinampanan asta gangga wirantanu. Asta, asta araning tangan. Gangga, gangga banyu. Wira, wira tulis. Tanu, tanu tegesipun mangsi. Nalika semana tumetes yang mangsi, cuma wonten ing tanah suci nenggi tanah Mekah ingkang nimbulaken teksoro Arab
kang unine alif batasa ngantos hamzah. Iya. Tadi kalah semantan ugitu meteseng mangsi demawa wonten ing tanah Jawi ingkang nimbulaken aksara Jawa kang unine hanacaraka datasawala pada jayanya mangga patanga. Dipun awali hanacaraka lan diakhiri mangga patanga ingkang maknanipun ngaten sedulur. Kalamuntas sipate menungsa sugih mlarate menungsa pinter lan bodone menungsa besok akhire bakale dadi bak. Nah, dadi ora usah cendang-cendang. Muga-muga diparing anak keselamatan. Amin Allahumma. Amin. Shalawat ala Nabi Muhammad. Allahumma sholli. Oi. Bisan kalah kan nyebarna corona. Sabar deh. Ya orang ke pimen kang lupit. Assalamualaikum selendang. Waalaikumsalam ya al ustad lufita. Deh yang nyelak nyeklok kolura kalau diplek. Ya bisa kena apa sih tu? Al andabi hoyir. Alhamdulillah anabi khoyir. Ijlis naam. Syukron kasir toyib bakuli bak celeng.
awalan nahmadullah ala kulli nikmah najma'u biya fiha dari kaliyak muro walimatul sodakotul tasyakuran baitul lurah. Bahasa apa? Bahasa Cina goblok. Kupingnya bosok sampean. Baca pimpin sih kan? Wis kena bahasa Arab mau ini bahasa kepret sih sendiri wis mikir toh leo. Lagi nyong mikir lah, mikirnya sampean kan orang nganggu kia, tapi mikirnya nganggu nih kia. Apa sih kue? Apa sih dah? Fi qodratillahi ta'ala iktidatulakum fi hadalailin natidatul syair dhilul sandri wabidalangki carito aslan min Karanganyar, Kabupaten Tegal, Indonesia Raya, merdeka! Merdeka! Ya kayak kue oh. Wah, kayak mangun saren lurai anyar cuit-cuit. Wong lemu gede dhuwur le kayak ngora kayak kira ini kayak codot ya. Ora rai bisa kayak siliteng kebonemen ya sampean. Ono aja boyokan kon. Karo kakang aja sia-sia kok. Wong salubune wong sampean akeh iki kangen nemen karo pagelaran wayang santri. Ancen. Ngerti nih wayang santri wis bubar ya bu ya. Bener. Kan karena wong nyocot mau nih wayang santri bubar, kue batu-batu nora kuat nanggap. Kurang ajar nggawe orang nanggap orang nyocot mau nih wayang santri bubar meneh otak jejeli telepong sih san. Lah sih nyong harus sampein kudu nih bangga sebagai wong Tegal lo gawe ora nyiptak na ora sing gawe wong Tegal lah kan nyocot moni wayang santri bubar sing waduh kan yang kelak maning moni jari papane lupit karo setenteng laka kira-kira apa sih nyong ta mau kan kepen ngerti papane lupit setenteng sing anyar ya kia ya calon bupati ketoprak arane lagi apa sih? Kon lagi apa? Lagi adan. Sing shot aku blok kon. Ya ora kon ngeteka-teka nah. Ngone pas ada ben sing shot iki kena ngapa dong ya? Hayang semangat nemen. Sing ngomong siapa sih, Kang? Kenya sing ngomong, Dobol. Kada pe menek. I wong edan ngomong. Ayo kowe, kayak Kang Lupit. Kowe kelakuane slendeng. Imenze. Bisa dia membutuhkan ku ta ngundang-undang bae we antrecel nyelok batiri. Apa? Kon rasa kaya kuwe ta ngarepe ke masyarakat mangun saren. Ta kaya kuwe maring nyong apa wong edane sapa geger apa? Di saat kamu kesepian. Aku yang selalu menemanimu dong. Kamu jangan menyia-nyiakan diriku. Jangan menghilang-hilangkan diriku. Kon asline nggone kon emosi asale gune kon demen si Desi yo ya. Asline kaya kowe. Imen Kang. Kon demen Desi yo ya. Kowe ngene. Kon bukan pantak screenshot na chat-chat karo kon ya. Nyong Kang. Apa maning weru bentuke Desi krungu arane Desi ben nyong wetenge mules. Ngene sampean sih. Kaya kowe ya. Mone nyong demen. Sorry, maaf, berhubung maaf. Hop. Hop. Imen Des, Imen. Kang Lupit. Imen. Ini aku mau menjelaskan suatu hal yang mungkin apa? Kang Lupit akan terkejut dengan pernyataanku ini. Ya pernyataan Imen sing jelas gagian aja kesono. Ya kok ngene to, Bos. Ngomongke das sing tegas. Dahulu kala. Mien ya. Iya, kemien no. Makane slendeng kowe ngonek-konek nang nyonggal panggung ngomong arane wong edan ana wong kentir ana wong sowa kan apa pirang. Terus salu gulugune mau-maune kronologine kowe slendeng demen nyong ora tak terima. Slendeng demen Desi. Slendeng demen Desi. Slendeng demen Desi. Tumbang ting ting tok. Kayak kue, kon rasa munafik dah. Berarti kayak kue Des. Iya. Kue teman kita codot kita cebulin teman kon jalur kue. Iya. Senteng teman Desi. Senteng teman Desi. Dumba ting ting. Yas.
akeh, ceritane ngono, kenapa dia saya tolak? Ceritane pimen. Ceritane. Lha wong nyung be ayune kaya bidadari langit ketujuh, lho kan pan karo slendeng raine kaya jondot ya kowe. Keturunane nyung kaya zebra engko pelang panting opo pimen. Oh kaya kowe ya Desa. Tapi ternyata jebule. Jebule nganti saiki dia memendam rasa cinta itu. Waduh, slendeng cinta Desi. Slendeng cinta Desi. Dumpak tinting but but. Dumpak tinting but but. Ya, Kang Lubin bukan pengen ngerti ya. Orang ngode set. Ya ora bisa, kene tak ngomong ngono aja ubruk. Ya, saiki kendalane nyong sing man ngomong, Kang. Ya wis njajal. Saya harus membela diri demi kebenaran. Kalau gulu-gulu ini desi ke orang yang ngadep kisir, orang duwe gitok, orang introspeksi diri kayak bocah kan. Bocah bimen sih kan. Bimen sih. Lah saya bayangin kan, apa nyong kupingnya orang berbeken matanya nyong orang beleken, cangkepnya nyong orang meniren. Si bisa aneh. Lah yang atasnya desi. Bimen. Wis jelas sing lanangnya supir dam truk nggal dina kelopot oli raine begeseng tumpreng. Ya, mambu nebe orang gena lah kak olu-olu ne si desi ngundang sing lanang mau nenek ayah. Oh maksudnya apa kan? Kon orang terima kayak ceritane. Oh berarti kon gue cemburu bisa dibilang ya cemburu aslinya ya selalu gini ya mono ya aslinya mono kan itu masalah cemburu tapi lihat situasi yo. Bis gena sing lanang kelopot oli rai nebe kayak sini tengkepung desi ngundang lanang ayah. Ya. Gimana baik ya, Cajang? Umbrek baik. Gue perlu dijelasin ya, ini perlu tak jelaskan ya, Kang Rubit. Jadi gini, ceritanya ibu-ibu mangun saren ini mau saya jelaskan gue keterangannya gue codot selama. Ora usah ringok kena. Celeng menang baik ya nyoba ngomong. Sumpel baik kupinge. Ya, ceritanya ngono Kang Rubit. Cerita lebih mendes. Ya entah itu saya mau memanggil suami saya ayah atau kedebok atau apa dan segala macam. Atau papa ya. Ya iya atau papa atau papi lah ya. Ya. Itu kan bentuk keharmonisan rumah tangga. Karena kan saya istri sah kan. Oh berarti. Itu bentuk kecintaan saya berarti, terhadap suami. Ya berarti kon ngundang si nganang ayah itu adalah bukti kasih sayang nah, demi keharmonisan keluarga. Nah iya. Pimen teng kowe jawabane Desi Pimen. Bisane kono ora trima maksudnya Pimen kok cemburu ngomong bae kon pengin ndundang nyong ayah. Ya ora macem oh. Raine bae codot ya lho kowe ndundange ayah. Geger apa? Kowe jawabane Desi kaya kowe jare kon Pimen. Ya ora setuju tetep. Ora setuju ne kon. Pimen. Ya kan wis jelas secara fakta, secara de jure. Bahkan rumah tangga, tetangga-tetangga dan para warga sudah membuktikan. Wong pan ditundang ayah tak terkecuali nggal dina sing lanange nganone Desi apa Dasi. Desi maningan ya ada nah, terus kerjane ning kantoran paling ora kantore asenan. Mobile Pajero, contoh sandangane kaya Pak Lurah Batikan. Wong nggal dinane pe nganggone kaos kelopot oli raine geseng tumreng kaya siliteng panci ngundange ayah. Wis kaya kowe sing gawe jengkel nemen sup apa pintune truk kabeh kare dibuka mok. Ditutup ya mok. Ngundange ayah terkecuali mobilnya ditutup gep. Dibuka ya mak. Sik. Manjing mobil mambune wangi. Mambune peke tikus motor ngundange ayah. Nyong ri kendir slendeng. Kono terus ngomong ayah kowe muni konek-konek nanya ngundang ayah ngundang ayah. Nyong ri nek mari ngundang. Eh sabar deh sabar. Ki nyong sabar men Kang lu dadi nyong kemutan ge. Kemutan ri men. Wes slendeng konek-konek nanya muni ngundang ayah oh. Ya. Ya. Ceritane mending oh bojone nyong ya numpak truk ngone stir bunder. Ya. Regane ya setara dengan Pajero lah ya. Iya wes lah terus ya. Men terus aja kesuwen gak kian. Ngundang ayah pantas ora apa-apa lah bagi ya. Nyong itu masih dalam batas kewajaran. Lah menung sak wes lenteng. Iya bocah iki. Iya kowe celeng mencret ya ngandel. Nyong tak ngomong. Penggal dina kowe nyambut gawene maring resmi. Raine oh, iya, nyambut gawene nang resmi. Iya raine klopo dedek ngandel. Terus. Gal dina kowe ngablok raine klopo dedek. Lah sing wadone gawa rantam isine kecekan gembus karo sing ngoseng godhong bodin mlayu-mlayu sing pintu resmil dengan ngos-ngosannya ngundang papi ini makan siangnya crek raine kelopo dedek ngundange papi crek temelek apa daripada kon apa kon mengene
ayah. Ya ngapain nyong ngerawan ni? Mana mana? Sungai temen Raine semek. Kepret Raine sisan dulu. Nyong dileng Raine kau nampain mutah. Nyong apa maning? Yeah. Orang sah ngomong aje. Mana nacak pada mari nyong kau wani ngomong aron nyong apa orang nacak? Sing inti neng onong selenteng. Ya wong arane wong padu tetep kudu mandeg. Kon kudu eling bawa penggigige memperingati tasakuran. Nah, kon pamora tasakuran. Ya berarti mensyukuri nikmate Gusti Allah Subhanahu wa taala. Subhanahu wa taala. Subhanahu wa taala. Subhanallahu. Dah ayo ngangel nemen. Ah. Arepe kon wis lah. Sing intine Pak Lurah menghibur khususe warga Mas Rahmat nang Unsaren. Hei, masyarakat. Menghibur. Menghibur. Warga Mas Rahmat nang Unsaren. Selendang. Imendes. Ki sing bener ge, ki ngarepe Pak Lurah, kon aja gawe gara-gara terus karo nyong-nyong ya, suwe-suwe darah tinggi. Terus primen terus. Ki ringo kena Mas. Mas. Sya. Rakat. Kat. Masyarakat Mas Rahmat. Coba des dulange maning ki cangkeme timbule fitnah mengko temenan. Darane Mas Rahmat temenan. Nyong sabar nemen Kang Lopit ya. Mas. Mas. Sya. Sya. Ra. Pra. Kat. Kat. Masyarakat Mas Rahmat. Mabruk. Coba Kang Lopit le, Kang Lopit. Oleh ki kudune sing ejan nyong. Mene. Nyong enek maring jakowe. Mene. Aja per kok. Mas. Mas. Sya. Sya. Ora. Ora. Kat. Kat. Mas Rahmat. Masyarakat. Nah. Kudu iki bocah timbolak-balik iki kaya ripin tukang son raine kaya codot. Wis pokoke do ngadina nganan Kang Slamet slumun slamet muga-muga tambah berkah pembangunan khususnya Desa Mangunsaren selama pan dicekel Pak Lurah rong periode muga-muga sang saya maju amin Allahumma terus termasuk Pak Lurah juga mau weling dong welingnya pimpin Kang anane tetap jaga persatuan lan kesatuannya masyarakat Mangunsaren bulan kepungkur nganakna pesta rakyat yang kue demokrasi bentuknya pemilihan secara transparan sing maune beda pilihan muga-muga sesuai dengan slogannya Abantus beda pilihan ajang rusak pas seduluran setuju nggih Bung nggih setuju nggih ini adalah himbauan dari Pak Lurah sing uwis-uwis oh, oke dari PRS sampean Pak Lurah di Sawang jagonge pan keprimen sampean menang yen bisa anggar wong menang kuwi yen bisa menang aja gemboran sebab napa PR Pak Lurah sih akeh dadi sampean aja gemuyung ngakak-ngakak wong menang kuwi sing apik menang ben apa ben mikir pembangunane iki apa ya istiqomah anggar sampean merasa Pak Lurah itu menang terus sampean gemboran ya Pak Lurah ndase tambah mumet to sing intine hargailah dan termasuk didukung semua programe Pak Lurah. Amin Allahumma. Amin. Iya, dadi Pak Lurah tetep ngomong apa bae, apapun yang terjadi itu adalah pilihane sampean. Aja mung milih tok programe sakabehing Pak Lurah didukung, yen ora setuju ngacung. Ya kowe. Dadi termasuk bukan wong sing ngonem larat saiki sugih aja nampane raskin no. Enak ya Bu ya. Kuwe, sing angel kan nang kono. Wani apa ora umahe ditulis si L? Apa kae sing are? Apa? PKH. PKH, motore telu ditulis si PKH. Gelange gede-gede ya, Kang. Palu remus meto, Bremen. Gelange sasikut. Makanya saya himbau yang cinta dengan Pak Lurah mohon kesadarane didukung semua Pak programnya Pak Lurah yang nomor 2 ayo bareng-bareng introspeksi diri lan sadar diri bila perlu gentenan gobong liya kayak kowe ya kan nggih Bung iya sing maune mien susah oli bantuan oke begitu wis dadi kepenak ya yang perlu monggo Pak Lurah nyong wis sugih nyong wis mampu walaupun sing akeh-akeh ora nang ora kene dibodohi kabeh ya wetenge busung
ngosing buah si malah kama pak lurah umlasi nemen ya nggal dina mumet pikiri warga nganti bojone dewek kaya yang keler-keler ya umlasi nemen pak lurah gipung gih didukung gih programnya pak lurah gih terus pokoknya insya Allah harus sampein dukung programnya pak lurah sing apik-apik fa insya Allah desane maju amin Allahumma sing terakhir ya deng pancen sing arane jaga pas seduluran kowe apik. Wong saya lugu neng jaga seduluran kayak gampang kan. Jeng Nabi bae tau dawuh. Angger wong cekelane ngonong. Gawe apik marang wong sing gawe ala. Angel kowe. Pasarape aksin ilaman asaha ala eka. Nah kowe. Memang angel kowe kelas ma'rifat kudunya terlalu introspeksi. Perkara wong kae maido karo nyong tetep kae gawe ala, nyong tetep gawe apik marang wong sing gawe ala. Oh kaya kowe ya teng ya fa insyaallah uripe berkah. Lah ge sing nomor 4 omong-omong lakone apa? Ora usah nganggo lakon berapa apa kok. Lah kelakon wis pokoke. Tapi sesuai request Pak Lurah, lakone Sunan Kalijaga. Ya Sunan Kalijaga ya. Sunan Kaligung. Oh, berarti lakone Sunan Kalijaga ya, Kang? Sunan Kalijaga. Kan dilakone apa? Wis pokoke anger diceritakna wong mangun saren ki apal cerita kabeh. Mulane mangke Pak Lurah mongkan pan sedekah bumi ya, aja nangkap umenyong Om Ratno kaya lho, kaya ora blenger wong kene ya. Nyong ditangkap kaya bojone nyong lagi meteng Pak Lurah lah, kaya. Wis pokoke kula wayangan sawengi nggih sanggup, wayang kulit nggih sanggup, wayang santri alhamdulillah kepengin ngirit maning ya wayang jijen. Wayang jijen siapa? Wayang jijen kowe wayang aji diiringi orjen, berarti dalange nyocot kowe sing ngiringi orjen tok. Oh, maksudnya jijen? Jijen kowe wayang aji diiringi orjen itu adalah pecahan dari wayang santri sing ana critane. Wayang santri itu adalah pecahan dari wayang golek sing maune sawengi jam 12 jam 1 bubar. Oh, berarti ngirit. Mengiritkan meminimalis mokan ana wong pananggap wayang golek duite kayong mung semene tok. Ya ana sing minimalis. Lah kowe jijen rombongane pira? Rombongane mung 6 tok. 6 tok. Iya panggungnya 2x2 cukup. Jadi ngirit. Sing intine sing diwatir lagi ana wong nadar, Kang. Kowe ngarep ana wong nadar primen. Nyong sing diwatir ana wong nadar, pas nadar wong lagi sugih. Ya. Dunyane mambra-mambra giliran wis nadar wis terlaksana, wis wayahe balu kan bangkrut. Pan ngomong apa yo? Ngamang harus nadar, hadise pe ana wajib dilaksanakan sebab sing arep nadar anger wis terujar timbule kabar tangga teparo kupinge pada krungu kowe arep nadar mulai menungsa ora menang nadar sing apik rentek paribasane bojo bae aja ngerti siku dengkul aja ngerti kowe arep rentek anger nadar ya kudu mulai nang sing percayane nadar ora dilaksanakan ya pareni ngula maksude ula apa ya anger sing mboten pareni ula katok kok pri men sampean asem ngono. Ya wis dilanjut dong ke Ndara Sunan Kalijaga lagi jagongan karo Kanjeng Syekh Jambu Karang dong. Oh iya Kang. Pokoknya kayu barang-barang kondong aknan darane Sunan Kalijaga ben bisa nggone nyebaraken agama Islam bisa kalaksanan. Iya Kang, ayo Kang sowan ning arep ndara Kang, ayo Kang, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi'ilmillahi sholatan da'imah ikawami mulkilahi. Allahumma salli
salim Allah Sayyidina wal maulana Muhammadin Quran sama nene tapi doni sholat wengi lakono kaping telu wong kang soleh kumpulono kaping pating wadah siro ingkang lumi Insyaallah Gusti Pangeran sinemen ya dang si kiai ya dang
ciri-ciri nih uang pan modar kan kayak kaya uang. Terus kena watu kayak ngeklik udah tinggi ya. Mata melek oripin, watu kayak ngeklik rambene ireng, raine kuning, untune kuning. Ngenteng-ngenteng duit, udute telung bungkus. Ya dol katok kok bojone. Demen kon. Wes iki ae dong aken nateng. Ya tetep dong aken wong jane wong tua. Anger wong tua ke dong aken gal-gal mati to liwari oleh warisan. Oh, nari ngomong kak ledren. Ya wis mana mah depan arah ini kaya celeng semen sampean. Mana mana mana. Itu kepresisan oleh wis. Ya wis nang telak, telak maning. Kecah-kecah wis tuwa ora dadi contoh. Eh nganti sih nggak gue kudung warna abang, pengen petengnya mules kayak ngisi-ngisina sampean. Wong nyong lagi kenang watuk. Watuk ya kena aja seru-seru. Lah si nyong itu neku tuh neng di luru tempat sing aman, no neng WC apa neng kolam, kecah-kecah bumi neng nangis oh. Kon walat kon dengke si kiai. Wong tua ya ngersalah teling nau gue mewajib oh. Orae wong nom anggar salah semanggi nak wong tua ya termasuk aja kadran tua sing nom ya aja kadran si Rosa ngeling nak wong kume wajib paham ora sampean ya wis nyong paham kecah kecoh wis kental maning ora kental tok warnane ijo maning ya. Ya kowe ya barang barang anak kendel karo warna ijo kerupuke metu kowe. Oh selendang men kemeno satrak iki kan. Ya lo makasih nemen ya yuk di kaya ya gare nyong kope nemen wis ya Allah di. Ya mangane gawa balik didol maning opri men kowe jadi buka didol maning. Nuwun sewu Kyai penekawan slendeng kurang ajar kali sampean. Nyong kurang ajare primen. Lagi nek jan lemoni gurune nyong kyaine nyong angger salah teling naon darak sampean primen. Kurang ajar kon. Terus Den kowe tampuk. Tari ngomong. Den tampuk raine kowe. Kowe ngomong atur yo. Kyai rokok ta celeng. Wong nom wani karo wong. Pancen Den pancen. Diri ngokena kowe. Gantung-gantung ora umbrek. Terus. Terus eh kapruk ketene. Maning kae, maning. Sebelah kiri kae. Uppercut. Kompor kae. Bangset. Nyuk. Eh. Slendang duga, slendang duga. Eh, men, nyong emosi yo. Blak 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 ndas bayi lahir bendase toli ora kaya kira lahir cokore dhisik. Setahun pitrai, blak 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 blak. Lendang duga lah. Duga lah cak ngebes gonjol. Umat kanjeng Nabi duga lah. Apa sampean kemuyu sampean? Mutungi. Iwil-iwil. Eh ya, tangan. Lawal-lawal. Awal iwil-iwil. Iwil-iwil. Awal-awal. Wal-wal-wal. Wil-wil. Wal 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 wil wil asem pun tangane ta jail bocah ya ora nyambi aku jatuh cinta Sunan Kali dalem Kyai kemrene jagong maju ning ngarepe si Kyai Hasbunallah wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'mal nasir.
mutafa'ilun mutafa'ilun hajaban huma hajaban huma hajaban huma hajaban huma hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'mal nasir. Wonten dawuh menapa anggenipun si Kyai Syekh Jambu Karang nimbali keng murid pun Sunan Kaliraden Sahid Kyai. Dina saiki kon bakal tak jelasaken atawa tak wenehi wuwur uga tak wenehi sembur kelawan si Kyai. Sabab bebasane wis sewindu punjul nggonmu ngangsu kaweruh kelawan si Kyai. Pungkasane ngrembug ana tinembungan wareg. Kon ngerti sing arane wareg? Ringok nang ngerti beli sampean. Wareg. Miturut panemu tinembungan wareg kuwe tumujuning apa lan artine apa? Sampeyan ngerti beli kan? Nyong ora ngerti. Ora tau ngaji ya kaya kaya. Patire jamiahan malah gemi. Gemi siapa? Gegem remi. Senengane kopiokan persis kaya sing nyetel son. Mulane raine geseng karena ora tau pengajian kok kae. Oh, berarti kon paham sing arane wareg kowe nggo apa? Terus maksudnya apa? Ya paham, sing arane wareg jihad bin tlemposo. Si. Ya weteng opo men sih? Wong saya lugu nih kita di pimpinan kau gampang dari lurah kau endeng kecape apa cina enggak angger pimpinan tole ibarat kayak raga neng menungsa. Contoh pimpinan kan kepala, kepala berarti endas so. Oh iya iya. Angger endas pengen masyarakatnya makmur. Contoh kayak wis rong periode berarti periode wingi programnya lulus, ujiannya lulus kari PR program kie. Tepuk tangan dong. Wong ciri mati ndak gampang, pati-pati asi, pati-pati kepilih berarti asi dipercaya, tembung percaya kok ora gampang, Kang. Najan duite waringan, nyocote nganti paribasane idune pating cliprat, anggere mung jar koni bisa ngajar orang ngerti bisa nglakoni ya kowe wong edan orane. Ayo selendeng dilawan. Calon lurah. Neraka. Lah kowe maknane kepala, kepala kowe sirah kayen bisa. Sing arane wong mangan kan mapane cangkem ning endas. Endas kowe ana cangkeme, cangkeme nggo dalan mangan, tapi sing ngrasakne wareg sapa? Weteng. Nah kowe berarti palurah ki anger oli apa bae ki mung lewat tok salugune. ADD cair ya lewat tok kok. Anger ana pimpinan toli ngumpulna panganan ning cangkem berarti ketek. Mana kayak ketek kan armangan kan kumpulan yang cocok disit. Ya ya bu ya, angger kepengen orang ya orang kaya ketek. Mumet pikirannya tapi sing warak wetenge. Mumet pimpinannya tapi sing makmur rakyate. Kayak gue. Aja Jawa Timur, Jawa Barat. Pimpinannya makmur rakyate melarat. Di lampuan lurai beli bedok nanti. Kowe demi Mas Rahmat to, Bri? Masyarakat to masuk-masuk. Masyarakat. Lah iya Mas Rahmat bakul es. Angel man. Kon to yen ngeso ya ta. Dengare nemen si selendeng cerdas. Iya, jero kaya iki selate. Ya jelas wong biasa mangan telepong. Yo. Gampang wong urip ya ora bingung-bingung kira-kira ngelit telepong dikumbahi to dimasak maning. Sehat, temenan. Iya ya, Dang. Lah saiki daripada mbadoki duit rakyat ayo. Bener ya, Dang. Contoh akeh pimpinan dong pan
panyalon ta wolo ngemis-ngemis dungkluk-dungkluk. Ubrek kok. Ga luma disoani. Ya njaluk pangestune bareng dadi ya lho. Unyuk. Ngomong apa? Yang mulanya satu periode ya cukup beda mangun saharan ya Bu ya. Iya. Bila perlu tenung periode ya kena obatin nanggap terus. Amin, ya. Amin, amin. Sampai anak Gustusan orang nanggap nyong. Iya. Kon maksa. Sorry Pak Lurah, sorry. Ayo ya lo. Kowe Lurah Karangmanguan apa sih ngaji? Ora yang isi-isi dah bangsat. Kayana Lurah Karangmangu. Penanggap ya, ya termasuk Lurah Karangmangu kepengin manjing suara kayak nanggap nyong. Kon termasuknya tiket ya dong, tiket. Angger ya. Lurah Karangmangu to liyan nanggap nyong. Wah, temenan bojo maning, temenan. Ya Lurah Karang cegak teka beli Lurah Karang cegak. Wonten nggih? OTW, oh, silap OTW. Kayak ponakane nyong wae. Eh, wes lenteng kian santeng ya dong. Apa? Kian rantam. Lenteng kian sangan. Oh berarti sing dimaksud kon tinembung warek nggo apa terus maksudnya apa kowe weteng ya iya jihad pintelem poso filosofinya seperti al cocotul banal kelek wal belakangan jibalukal ikhnil mangfus wallahi bosof ina sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin kowe menungso. Iya ya. Iya sih sembahyang ngeping pituli kurang nanti batuk emblonyo ngergunan yang kerasan iwang ya percuma ya bu ya. Si meninggal di nanginung ciu. Iya si meninggal di nanginung ciu tapi gelem tobat. Hati-hati sampean nggih bu nggih. Iya nginung ciu nggal dina tapi seketika sadetik paninggal tobat anak suwa pintu suarga mengau perotina anjur ya. Kada surga. Ki mene ga mene siji oh. Mene ga mene. Ah, sempanjake mbado ketok. Ah, sudah lange ngelih, teka be ora mbado apa sih? Lecilek ana pira? Waduh kurang ya. Sorry ya, takon ngene kon motor kon. Ora sine menyet kowe macek Bu asline. Dalange menyet kowe sine macek. Ya, ora mu macek tok pengen ngentutan apa. Oh sing ngene iki kowe tinembung warek kowe gaitane karo weteng ya karo weteng oh. Angger kepengin pimpinane rakyate makmur ya mangan juga lewat bae. Oh kowe ciri matine wong jurdil, ciri matine wong jurdil, jujur tur adil mung laka sejarahe jujur adil kowe 100% kowe laka. Tinembung adil kowe salah guna apa sih Kang? Ya tinembung adil contohnya duit 100 dibagi loro. Saya ketedang, gue rane adil, gue tarane wong goblok kok. Angger secara lahiriah ya, pancen bener duit 100 bagi loro saya ketedang, gue rane adil. Tapi angger secara batinnya, gue lihat situasi lan kondisi, opol. Si maksudnya? Ya lihat situasi, contoh anaknya sampai loro si jine SD, si jine SMA. Kira-kira duit 100 bagi loro saya ketedang adil beli? Ya ora adil lah. Eh? Ya ora lah. Kebutuhannya SD 50, kebutuhannya SMA 50, ya ora adil loh. SD mengibu dikatakan adil bisa jadi sesuai kebutuhan SMA 75 SD selawe kowe yo tinimbung adil sesuai kebutuhan catet atau bol. Iya dong kon jebule pinter ya iya mulai ngaji to Leo dalang gunane nginung ciu ya pimen yuk ngondisi to sindene kayak siapa ya sing nanggap nyong apa ya. Iya, kowe wong wadon kaya yang biasa wong wadon nang ngerjang ngepen loro ya kaya. Halo, sarboa. Nuwun sewu Kyai, menika napa leres ingkang diap diomongaken kalawan slenteng menawi tinembung warek menika mapan wonten ing weteng saperlu ben boten ngelih. Kowe ya ana benere tapi tinimbung warek sing dijelasaken karo slendeng kowe secara lahiriah. Ning secara batininya tinimbung warek kowe ana papat dicatet kulup dicatet. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
sin askun Allah wa ni bal wakil yumal maula wa ni bal nasir ilun mutafailun anjabat huma anjabat huma mutafailun mutafailun anjabat huma anjabat huma askun Allah wa ni bal wakil yumal maula wa ni bal nasir askun Allah wa ni bal lan dieling-eling ya kulub menika tinimbung warek wonten sekawan munggu secara batin ya menapa kemawon yai sing arane tinimbung wareke diringokaken sakabehing para santriku. Hei para santri, hei santri wadon, hei santri lanang, nggih yai menapa napa kyai diringokna ya tur dicatet. Kowe santri wadon nggawa pulpen apa ora? Mboten. Oh iya ya sing nggawa pulpen wong lanang blobor ya. Blobor mari dadi orang. Kemblontang ya. Siji tinembung warek kowe ana papat kang sepisan ya kowe kalamonta bumi ora bakalan warek ngampani banyu nadyan tak udana sataun bumi ku ora bakalan warek mung mergane bumi ku warek kenjur mutah kowe mergane polae menungsa contoh ananing banjir ananing longsor kowe salugune bumi wis enes bumi ke wis nangis ganing polae menungsa salugune bumi ku ora bakalan warek nadyan tak udan setahun nedur ora bakalan kebek lan ora bakalan luber kowe tinembung bumi warek secara batiniah mula bumi pertiwi ayu diopeni bina aja nangis tinimbung nangis kue banjir nuning gigai kula ngetenget sedaya pituturipun sampean sing nomor loro ya kue kalamonta tinimbung warek kapindone kue wong wadon ringokna kue para sarbo niku nampak ya tinimbung warek tumrape wong wadon. Yen wong wadon kuwe golek tanah wong wadon sak endeng-endeng santara ora bakalan warek nggone marang kepuasan hawa nafsune. Contoh nyong mantakon karo Desi. Nggih. Yeah. Bedane wong lanang karo wong wadon apa? Ya beda, Yai. Jelas beda. Wong lanang ya yeah. Nguyuhe ngadeg. Wong yeah. Wadon nguyuhe ndodok. Ah, wong wadon sing ngadeg panang. Ya ya ora. Ora jano kok tengah. Wadon nganggo rok, lanang ora rokan. Ah, wong lanang saiki nganggo rok bana. Angel. Wong wadon nganggo celana bana ya, Bu ya. Iya ya. Geseng wis ya, geseng. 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 Jare kon jonteng. Lah nyong tapal nemen. Apa, Kang? Bedane wong lanang karo wong wadon kuwi nang kekuatane. Sing kekuatane